Rene Seko. Hey Rene Seko. Hai. Rene Seko. Mangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi channel Hari Apa. Hey. Mikir rupi ya Ru, bisa Ru. Wong lewati mau maneng ngepek mak cakuk cakuk. Nang. Bae mantol. Man pentol siji jenenge. Rene piye? Nang. Yo, mungkin apa? Ini lanjut duit. Yo, korek lagi sepi. Ren, Ren. Iya, cordel. Aku yo raja lu. Ora mungkin meranjo lu. Lah nyapo to nek tuku siji dak tego aku jan. Ngudat udate lo. Banget ret. Kan seminggu rong ilang. Tapi pinter ya, enek momen langsung dicocok. Iya, iya. Pinter. Enek momen nang, ngene to. Enek momen utran-utran. Utran-utran momen tol. Pilih untuk pedal di Wan. Lah kok iso tuku siji tok lho, pikirane piye sih? Kalau duwe. Iki gak sing ngonangi lento. Ya nek gak duwe yo. Yo, eh, rene lho gak apa ya, gak mungkin jauh ya. Di Darpa nggak itu kenal dia gak apa bang ngurawi koret koret deh pokoknya bisa dulu bisa dulu beli kental anu ini Pak Joko bukan tau sopor nggak sopor red oh nganu loh di adik bidot itu beda orang yang ditahu nih red hei nang saya kayak saya sehingga itu kok nemu cek lo nang. Yo yo pentol ces koyo ngene Pak Joko iki. Enak ae. Bisa beli. Sedep ya nang wi. Yo sedep. Tahu ini berapa ya nang? Ambil kacangnya rasa, jeruk ini rasa. Dong jeruk ini dong rasa. Kok iso menul aku gak mi. Tak kok gurung bayir anggo popo e. Endi? Numpak tek-tek lo. Ngarte po ki kok. Traktir bos Anang. Eh? Ngetik nih po sore. Benando sih tapi. Iki guys buka tuh red jam 4 tuh kisan. Pentolan benando sih. Nah di rono ke jam biru. Berasar. Enak pentol kok. Pentol musik sak. Plastik iki lho benando sih kok terus mantep kok. Oke, tapi gak mantep kok. Paling mangan heci tok red. Apa? Red paling mangan heci tok red. Isin. Heci rek papat to nang. Kan gak man ya tau kamu ini anu ya nang eci lo papat nang gak man kecap gak man kacang nang tepo tok tau tepo lawaran ae nang ya apa aduh eh ya apa eci lo papat nang ini podo tepo wisan kok lo soret keluar PK nang gak terima ada gue gulik pentol ya gak terima oh ala red red banget nih dun tuh cahki tak dulu edak nganu dak tipete kan wis dak ngodak sampai ning ndi ya. Gawe ning diru ngeru. Sudah jeding loh, setane jeding itu loh. Deteksi. Iya, arep tak deteksi nang. Tak jajal tipe pentol ndi ngono. Ya ora apa-apa mbek makeup mbek makeup loh. Nek ra delok nang kok rete. Opo ge delok bae ngono. Omahmu lho, omahe Anang wis dipe gaib ora kok malah wis ra di. Lah kono to kok nangkrup pesene ngono. Heh. Duit e? Pesen dong? Gue tuh kata jiko neng eh? Pes pesen dong? Burung kan? Gak ide gak iso? Prengnya angkatan Rene ya tak gini? Gak aku gak kuat mikole tadan bora, ayo Ren aku neng gak iso, cuma mikole gak kuat kuat bora aku meyek, cuma ini bisa magrek eh, nah yang kru dengar rumahku sopo sih gak kabe bosok Pakku sih aku sebagai Pak sih gak tapi aku iso bosok aku tahu gak ya di tenan pura kita ngenek, anu ya, kayu ya sing tengahnya kayak kayu ya usok ya, aja pring cepet lewat deh pring bosok ini loh, kayu ini aja sopo enak ini gak angkru karo enak pentolnya karo es nang wih sawer jauh nah nah wina sak nang korek bosok mungkin korek lagi apa dak? Lagi kasmaran menipis sirimu oh menipis wih ngeyak korek yang menipis nang dino kinang ora wih duit kentalan toh korek aku jadi utang mawar piro nang ya akeh nang iya aku balik nang udah dan gak mawar tok kok oh mawar ya mawar nang Dewi tak red tolong hitungi ya mawarmu
kok tak ijoli ya. Wong padha ngguyu kok. Tak goblok. Tak takon ngitung tru. Dikon ngitung, ngitung gak Grian? Ya ngitung wong tak kon ngitung. Tak tabet 5 mumbu, ngontek kau iku. Nek nane kawin 300 resik. Lha itu tanggung bro. Buah akeh ra diitung korek-korek. Aku lagi nyaur 5. Mungkin mentol pi ya. Ya pentol iso engko panu asem lunas paling. Wes PK kan. Karena apa? Grup. Nek tarik terus. Nggih, sing kok ora metu. Lah. Dene apa to penontone dhewe kok. Ya kula sampe. Engko wae, ngubengi ba magrib, blejet. Ani ora? Ngubengi magrib, gak pasti wis seneng ngomong. Piye? Nang pekan wae. Koret nih single dong, pentole. Cess nih single pentol, dong. Pentol, gamput tuh ini terakhir. Ya terakhir enak lah pentol enak ya. So dari gue ini trikmu kurang pas nggak? Iya. Jadi macam nggak ini kedalaman. Alasan telepon, ini kan makan pentol tapi. Juga ngono, nek mangan ini bisa nih sopring ngono lo penak nang, gak ketok wong. Neng kene lento. Mangan kok ning giratan. Gak ning giratan gak apa tapi rasane karo ngene tapi. Heeh. Karo ngene kan gak telepon to. Aman gak curiga. Lebih kan lemahan. Bro, bro. Mane so dong wiwi gitu. Oh iya. Sing diturun sapa ya? Perkara pentol to undat-undat luar. Yo yo kok eh. Wong bature ning kene lho ora ya apa ora sampean njaluk. Bangetan-bangetan kabeh, Tra. Jajal lur kowe nek ndek bola lur. Sak kumpulan iki mampen to les ning SD ngono lho. Nek ndek jedhek. Apa melapik. Kok malah. Kok malah koyo ngundak delok ya. Tuh ketoke nek gua nek sendi to. Tak interogasi nek. Eh? Sawah, sawah. Lho ada sawah. Eh sawah. Yo. Tak interogasi nek. Cuma gara-gara pentol anang ngarah. Nanti tuh kok ada pentol. Ayo Andi. Tak delok ya. Tak perlu pentol. Kok kene lho wong iki ya. Bro, piye bro? Iki ya. Eh Andi bro. Ngarit. Eh? Ngarit. Ngarit. Itu malah ngarit. Kok ketemu ya? Selidik kali. Kok ketemu bos? Pak. Ora enek tipete. Wis kok iso lupa lagi komen subscribe. Anang marah gara-gara gak tekan pentol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini Padi. Ratemu nang. Kita dulu sak anu nih, kita dulu sak anu apa nih? Pasti ke. Ora temu. Nek sawah rek nek. Apa to? Mbok ulu. Yo sak plastike. Ustaz, ora absen, absen sik. Ya Allah, red kok iso. Jan.